gulone langsung. Iya, gulone karo kukisnya bisa ranjang. Ranjang. Terus? Iki berapa, Bos? Apa kira? Yo sih. Kayak rawon apa jenenge? Ranjang. Wis tutup, masuk, mateng. Hei. Kurang mateng. Kurang mateng. Oh. Ini Jakarta iki Mas gulone di Erino. Kari jadi roti ini kita gak rasane. Anyep. Anyep. Betul nih. Itu tulis gulone. Iya. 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 Ya. Delok di sini. Oke, monggo. Oke, Bu. Kon mrek kemawon. Ini lagi orang-orang yang proyek iki lho. Ya arep iki lho. Aku gane profesional. Profesor tunggal Ade jalan Jakarta itu. Jane apa piye? Lah iya ki arep mbok menawa kena panggilan karo Jokowi.